di zaman berjuang Ibu Dadani monggo jenengan jenengan dipun bawanipun bawa camping gunung sarangan tadi menika Pak Slamet monggo Pak Slamet jenengan terus ugi kula aturaken kantor nyanipun kanca-kanca kula ugi pepundhen kula Mbah Bangun nginjak tanggal 17 malam menika diundang kula sekanca wonten ing Karangreja Kecamatan Udasari nggih menika sugeng garis pembangunan Mbah Bangun milestani peneliti ugi kanca kula saking Blumutan sedaya penggemar kula ugi kula aturaken katur Mas Gani Setiadharma sarjana hukum ugi kanca-kanca kades kanca seniman sedaya kemawon Pak Slamet ngaturaken lagu bawa caping gunung di menika saben bengi nyawa di menika panjenengan bawa niku dipunaturaken Bapak Haji Muhammad Iman liwah ibu lagi Bapak Kades alias liwah ibu lagi para keluarga besar PDI Perjuangan Kabupaten Purbalingga. Monggo Mas. Saben bengi nyawa Mas Slamet mungkin baca di gunung Bapak Kades Bu Kades Kabupaten Purbalingga Kades Bokol terus Kembang sebagainya kok dipanggil penyawer ya Mas Slamet juaranya apa maksudnya kan berkaitan